Ya ning semangate perlu ditiru lho cah kuwi apik tenan. Ayo, kan nembang apa? Kok niku enten Apa? paling saking ngene Mas Endra. Heeh. Nek saking ngene Mas Pai Caca. Sapa? Pai Caca. Pai Caca ki wong endi? Wong endi Mas? Korea. Oh, transfer. Iya. Piro? Piro Mas? 1 juta. Kok ora liwat rekeningku? Jenengan iki mbok dibuka HP-ne mulane. Ora nggo buka liyane wae. Kartunya ndak. Senengane bukai film apa kuwi? HP ku ki nek ora dawane ora iso njeblak. Ayo HP larang ora kaya nggonam. Dadi nek ngene iki ra gelem. Ngene lho kudune. Nunule kudu ngene. Heeh, waduh mati malah ya. Oh, ngene iki. HP larang nek dinunul mati ya. Heeh. Nggon aku nek dinunul urip malah. Endi to? Mas Hendra. Oh, HP sing sijine, sing 30 juta. Ayo, maaf ayo. Jenengan pinten ta HP-ne? Loro. Aku elok teman. Ayo ben sakar wong mampu kok. Terus kuwi mau kok ngulungi wiyaga dhuwit mau maksudnya piye? Endi? Mau lho. Saweran. Kok aku ora dikeki? Ayo nggo wiyaga sekali-sekali. Kok sekah? Tinggo wiyaga tak keke kas Kok wiyaga. mumbluk akeh banget e. Ayo ben akeh wong sindene nek entuk saweran yo 1 juta 2 juta yo. Dos anteng wae malah ambene do mingkem wae kok. Lah nek ki mau aku weruh soalé. Ayo ora apa-apa weruh, dinggo genti kas wiyaga. Oh, sindian ora tau dikeki saka jenengan. Tahu wae, mambenge aku tekor 3 juta lho. Kok tekar lho jenengan. Gara-gara cangkemmu. Kok aku ta? Heeh kok ya. Kok dadak ngelingke sing werna-werna. Wis do lali barang isih do dielinge. Oh ya, heeh. 1 juta. Kembang. Oh, kembang rawe. 1 keke Mbak Lian nek. Ngisore sik ana. Iya, wah mah diketak-ketak. Oh ya, 500. Pun transfer. Oh nggih, aku ora ana sing nembang tatin. Kok anakku ana Mas, sing bener sing endi Mas? Modal ora wis. Saking Mas Pai Caca putra Banyumas sik nembe lenggah teng Korea. Ampun kesupen kalian Serat sik nyuwun duit Mbak Tatin kalian Mankasno tembange nderek. Oh ya, mau wis diaturake to? Ana ora duwite sing mau. Slendang sutra kuning. Modal ora wis. Kembang rawe gedruk wis Mbak Lian Sindu sing nyekar. Entuk pira ki Mbak Lian? Mbak, sampeyan entuk dit lho Mbak niki sik kula uruske Mbak. Mengki soal niki wedokan-wedokan ning homo kabeh niki ya. 250 Mbak Lian 250. Selendang sutra kuning Mbak Tatin 250. Kamsia Hamidah. Kamsia Hamidah. Terima kasih. Iya, Kamsia Hamidah. Ayo. Kamsia Hamidah. Ngopo? Nek ora karo jenengan. Karo sapa? Ya karo Mas Pai Caca. Lah iya ora. Jenengan ming liwat wae nesu-nesu wae. Liwat piye? Oh, ditransfer ming liwat jenengan menggaring ngulungke kok muni tombok. Sing bener ki piye? Sing wingi sing rung tak keke iki sing 1 juta sing sinden-sinden kok do muni 2 juta. Aku ora isen to ning ngarepe penonton akeh banget e. Lah ngene yo. Jenengan nak minggu liwat, ora dite jenengan dhewe to. 1 juta sing nggo liwat, sing 1 juta ditku. Mosok to? Heeh, jelas. Ora yo. Aku nek nggo dit tak hitung. Ya ora apa-apa, nggo tuku seragam. Nggo tuku seragam. Ora usah diseragami. Ya kan wudo apa piye? Mbak iya. Kok ora kan seragam maksudnya? Asik lho. Mbok ora mung yasa kebaya tok. Yasa baju renang. Tenang ngono piye wiyagane? Lambene Tatin ora. Oh, duit nggo wiyaga barang ditakokke ora. Lah aku weruh lho. Ora urung sesuk ki ya sing nganggo wong akeh. Sesuk perjalanan nggo maem. Wis beres to. Rampung to. Kok maem po? Ah iya. Ketoke ora mandek e. Ketoke ora mandek. Mandek kaya aku ngingu wong ngelih ki mesake. Aku anggere nglilir saka bis tak sawang memburi ki. Anggere raine do mlumpuk-mlumpuk kae. Ngelih iki berarti. Pak sopir mandek rumah makan. Engko anggere gugahno.
Terus nyetel HP kae. Madang. Ramadang. Semaput ngono kae tangi kabeh. Ono biasane ya nek pas mandek alhamdulillah ning akeh lesok ra krungu. Heeh. Kok. Ora. Yo, diaturke Slendang Sutra Kuning. Bawane slendro modar kowe. 250 ngelotok sirahmu. Apa? Blawone apa ya? Ayo. Pelok percaya aku kowe perbendaramu akeh nek slendro iki modar. Ora modar. Ayo. Ayo coba. Rinasa sayang ngalelo yakin ku teguh. Piye? Kowe iki Kok nek karo aku sentimental karo Mbak Lian mau ora lho? Hah? Karo Mbak Lian mau ora lho? ora kosek, aku iki nek golek bawa iki mesti sedih. Ora sedih wong jenengan iki kan nek karo aku sentimen kok cenen lawas kok ya. Apa betek aku lawas? Hah? Demenyar jenengan demenyar. Demenyar iki apa? Demen sing anyar. Ora. Ora. Lah, Wis tak diteruske ra usah trewet ngono apa. lah jenengan yo aja ngono kuwi. Oh iya, lah aku ki nak Meneng wae mingkem. ya bodoh. Bagong ki nganti ning YouTube diparapi karo Tatin karo awak dhewe iki Tom and Jerry. Ora tau rukun. Wis men, wak klethake sirahe. Aku kucinge. Tatin tikuse. Jenengan apa nih? Ani menang tikus terus. Aku tikuse aku. Oh iya. Wayangan kang hanger ridu. Oh, kae kowe digeguyu tukange jaipong kae. Ngapa? Ambo guyu kemekelan kae. Ngapa e? Hei. Ngapa? Ngapa guyu? Ya sak senengku. Oh, arep ngono kowe. Lah omong guyu kowe. Lah jarene dalange guyu aku lho. Lah wing guyu sapa? Kowe pas muni rada kecil macam. Oh iya. Denko wis seneng. Awas ora tak jajakke kowe. Kodenko. Jajan dhewe kok, ora usah aja tergantung wong wedok. Enek Pak Dalang. Ha, nderek. Oh, dalange pelit kok. Ngapa? Ora iso. Wah, ngono nek karo Wiyaga lho, Ma. Ya galoma. Ya wis rasa tak sinden wae. Ayo. Iya. Ah, wis kan. Jajal nek wong lanang ora ono wedok piye? Ah biasa. Ah, biasa apa? Ah santai saja. Wong iso ngombayang ketok wis. Berarti terima bayangke. Terima. Contohnya kayak sing bonang kayak kalau. Ngapa? Ngapa nggak bayangnya apa emangnya? Senengane rak ning ngene iki. Ngapa nek ngono iki? Sing tak bayangke sapa e? Iya. Timbang dhewe-dhewe. Hati mengkelingan doh Slamet. orang ganggu toh. Amen kelingan slamet e kok. Aku ki nganggo bawa ya aku mikir lho, kok nek aku kleru tok seneni. Iya Kanjeng Ratu ini. Kamu atiku tan kuwawa iki ya anake sapa to pamikir Pak iki jenenge anake jenengan kok ora mbok openi Ora sok sembrono. iki ngenteni Pak sing kagungan. Lagi. Oh jenengan tak Ngapa kampung. to? Iki ngenteni jenengan ngenai duit ngono lho paling. Ora kok ya, Mang. Nek ra yang gumun ki dalang kok kaya ngono. Atiku tan kuwawa
Pamikirku tan jemutu manem. Pamikirmu tan jemotos. Kupinge. Tan jemutu manem. Tan jemu. Oh, aja dipedhot. Kalimat Jawa ki angel. Pamikirku tan jemutu manem ngono. Tan jemutu. Alah gayane. Apa sih? Nang omah turu walang sangit kok. Apa ta iki? Nang kene kencane. Dugang sisan. Lah aku ra sengaja lho, aku muni apa? Ha iya. Aku ra kerasa nek muni. Oh. Mula sak dielekke ayo. Wong nang omahe nek turu nang ngarepan campur kepek, campur walang sangit kok. Ora ya, iki mau kan. Kayane nek nang kene pentas kecencokan walangke. Ras ngaja nek imo ras ngaja tenan ya. Piye le medhot kan piye? Kasure wis saka sepet. Kok kaya kutis ya. Pamikirku tan jemutu manem kalbu atiku wis kadung tresna mung sirawang merak ati. Ya, iki mau tibake apa? Slendang sutra. Nek iki aku ra apal. Nah, ra apal kok njaluk 200.000.